Para tamu kakung putri, para pepundhen, para pinisepuh ingkang berbudi bawalaksana, katur dumateng sedaya panekaring temanten ingkang mijil saking Magetan monggo nun keparenga lumaksana nderekaken tindakipun temanten kakung kanthi dampyak-dampyak candrane Yayah Mahesa kang ginelak kebugiru pelok barang. Kanthi sigra sumanak sumingkir saking raos kuwatir girang tanpa sumelang wetanana janma kengganggu kamardikane menika tawarane kaki temanten inggih bagus Sultan Maksud Mutakin pun kanthi sedaya kadang gotra keluarga saking kadang pisan mijil saking Magetan lumaksana manjing karining kabargan sorak kang gumuruh sedaya para tamu kakung putri asung pangkormatan dhateng lekasing temanten kekalih ingkang kepareng miwiti upacara panggih pangudi gambuing penggalih kanthi kang kasaru geger wonten gawe miyak kang samya mraseba repepeh yayasota kang manggih krama candrane traping laksita denira hamagut kardiwi raganing lampah tatkala kabar ngaruming sarkara kang tuwa asri kawerehan raras prasasan kebekane pangumpa kadya jaman nungsung ranu naliti nusuri tebaning parmada praptek unggahing ketujuh gya kendel sawetawis tindakipun temanten kakung sedaya para tamu kasun jumeneng rumiyin ngadeg sawetawis katur dumateng Rama Kyai Fatoni monggo Rama sampun jam 12 tepat menika kasuhun manjing wonten sak ngandhaping Tarupagung sedaya para tamu kasun jumeneng rumiyin ngadeg rumiyin Bapak Ibu asung pangkormatan dhateng lekasing temanten kekalih ingkang kepareng binanduning akrami wondene tumapaking panggihan temanten binarung selawat srokal Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika قلت يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور
أنت إكسير وغالي أنت مفتاح السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الحب الغالي يا يا إمام الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد Jauh piro lulus wis kowe ya, nggih. Ana ing dina priwon pas jam 10. Duduk belakang mantan ya mas. Tapi di mana dong, untuk sholat sholat. Sudah. Di samping bang. Ceritanya harus pak. Joko sini nak jangan, Joko nangkut, Joko nangkut. Dan mereka belum ini atau tidak dibantu permainan satu Indonesia. Tapi masih orang dulu sama guys orang tahu kata moyo tak berani.
Soko kelandrane temanten anyar cok juru-juru jurusane pandu dadi kudangan babung Pak Toha karo mesem. Nah dipoto karo mesem Pak Toha. Eto temanten anyar wis dadi kudangan babung nyata sang penganten anyar ndang catet-catet sak tak tembangke sak tembang dan dipaus sarira jenarma mangir waraden sariranira pindha kencana sinangling tamu samya angliling niki saking Magetan nggih Bu ketara apal aku pe Magetan nih dalam nggih kota nggih Bu nggih cedak pasar sayur to niki leng-lengeng driya kapandu rasa memanuhara kaya melu anglakone sang penganten
sinunggawi nayangkar iwa kanthi rahmating Gusti Pratamu kayuhan berkah pangestu pian sami tumapaing panggih temanten Nirboyo Sansaya jajar sumanding temanten kakung putri Andon Sesinisian ngancik dununging tresna lelumban telagane ngasmara mboten dangu malih mangke pisan kekalih kepareng jumlah lenggah Pak Toha mangke kang methuk pisan sinten Pak meniki wonten kalih Pak Sarno utawi Pak Ismunir oh Pak Ismunir sekalian garwa no Pak Ismunir monggo Pak Ismunir sekalian garwa kepareng jawatasta rumiyin Pak Ismunir salaman rumiyin kalian penyanipun Pak Toha lan Ibu mangke bebasan nyuwun palilah kalian kemegugati lajeng madal pasilan ngombyongi rawuhipun besan kekalih kang mijil saking Magetan pinahargya kibari gambyong mari kangen monggo cok kabut irama sampun pirsa Magetan nggih Pak Ismunir. Oh nggih monggo mangke pasar sayur ngiri. Was. Oe oe. Bapak Ismunir minangka wedananing lampah sang duta kadang pisan sampun nyuwun palaga megugati laju bablas manjing wonten madaning pangrantuning kadang pisan upami kawijining pangandikan monggo kadang pisan kasuwun panjenengan kekalih kula aturi manjing wonten madaning Puraya Agung kadang pisan monggo Mbak Yusumiati Kang Mas Suyatno ngestakaken dawuh sang duta. Piye Bune bisa ngaweti rawuh saka Magetan iya Bune dipethuk saka kene ya Bune iya Pakne was non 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 jebul kae katon besanku mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lale tansah dadi impen yen pinuju geget lati esome ora ati wis mari kangen muga-muga tansah
atiku dadi ayem amulane trokang taji mari kangen mulat sira netra tajem tias jat miko ojo turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking pokor kancanane isine donga tetulak wong sandang kelawan pangan yo iku bagianipun wong melek sabarna rimo Bapak Mukibin, moga Bapak Mukibin kadang jangkep kebahagiaan lenggah monggo panjenengan kasuwun maosaken ayat-ayat suci Quran ewasana sedaya para tamu kasuwun nganepaken raos sawetawis mugi-mugi waosan ayat suci Al-Qur'an saged mahanani murakabi ing samudayanipun katur dumateng Bapak Mukibin wekdal sadekapipun kula aturaken. Moga Pak Mukibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi khalqus samawati
السماوات والأرض ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون صدق الله العظيم ثم السلام wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun panjenenganipun Bapak Mukipi niki sampun maosaken suci Al-Qur'an. Mugi-mugi saged nari kawilujengan karaharjan kasantosan tumandha ingkang menggugati kadang pisan sutresna kaki temanten sumerambah sedaya para tamu kakung putri. Upacara adat kerobongan kawiwitan pun manem Bromo ketawang Ibu Pertiwi. Monggo Bu Ayu pun wiwiti sembah kolbu sungkem Rama Ibu kacar bujana kaya pungkasi kembul bujana Dramina betah tapa kurang guling alinga salajat mika was arep sembah kalbu miwiti krobongan temanten putri sumungkem dhateng temanten kakung tandha yekti jejeripun wanita bekti kalian guru
nabinipun jumbuh kalian ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garwanipun Kanjeng Nabi bekti mangastuti dhateng guru Nabi Kang Mas menika garwa panjenengan tumungkul wonten sandhaping panjenengan Kang Mas mboten sanes kang garwa ngatur pangabekti Kang Mas Kyai tak tampa wong ayu pangestunipun kakang wae tampanono ya Di sanget tanggen kula mundi Kang Mas wis wong manis kene ndangak Yai tak aras tak sayang tondok katresnanipun kakang lawan siat Kang Mas banjur ngadeg kene Yai lolosen duwungipun kakang adapur ladrangan najan pun kakang ratu kenonggan pusaka ya sabab siadan pun kakang bakal tumungkul sowan Sudarma lolosen Yai ije Kang Mas menika kula keng lolos penangdung amit pasang aliman tabik tenepi saking ladune miyang tulak sari lepetosake sabdane Gusti sampun Kang Mas ayo Di derek nopon kakang dodok ngadang tetes sing pengestu Kanjeng Rama Ibu monggo Kang Mas kula derekaken ngadang pengestune Kanjeng Rama miwah Ibu kanthi lampah dodok yayah konjem siti wedanane kaki temanten tumungkul hanjengku ngaras padanipun Kang Rama Ibu mangkono wedane ngatur temanten kakung putri Rama menika putra panjenengan Anisa Rama tumungkul wonten sandhaping Kanjeng Rama mboten sanes kang putra ngaturaken sumenging pangabekti Rama nduk tak tampa ya ngger becahayu patune bapak wae tampan ana banyu mili berat lumintreng saka pucuking gunung rawang ora kendhat tetep kanggo kowe Nisa matur sembah nuwun Rama wis nduk nyedak ibumu Le Sultan dawuh Ibu nyedak bapakmu ya ngger tresnanono anakku wadon nganti jebat aman ya Sultan istuaken dawuh Kanjeng Ibu kono nyedak bapakmu rukokno apa dadi wedaring bapakmu Rama menika Sultan kekalih tumungkul wonten sandhaping Kanjeng Rama Sultan ngaturaken sumangga pangabekti Rama ya jengger tak tampa bocah bagus najan tasra mantu tak rengkuh kaya anakku dhewe Sultan ya mung bapak meling ya ngger pisan maneh tresnanono anakku wadon ya ngger nganti jebating jaman kula ugi dados kasuyatan dapandikan panjenengan wis ngger ki welinge bapak kanggo kowe kono gandengan bojomu Sultan sowana bapak lan ibumu saka Magetan Ibu kono ya nduk Nis kowe sing teguh lan tanggon ya Nis swarganing wong urip yen nyawang anak bekti mangastuti marang wong tuwa aja lali sungkem klawan bapakmu saka Magetan lan ibumu wong tuwa dhewe karo maratuwa ki bobote padha wajib sira sembah tegese sembah kuwi sira ajeni cah bagus cahayu istuaken dawuh Rama Kanjeng Rama miwah Ibu Mara Sepuh menika kang putra kekalih ngadang tetes sing pengetus kang panjenengan Rama Ibu kene nger kabring katokan teno tekad kang nyawiji muga wayu jodoh sajiwa kanggo kowe bisa teruntungan ya nduk renggang gulaku mebyur pulut tegese dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah ya ngger Ibu kene darwani ya ngger anakku sakarone yen sira pengin yo kamulyaning urip tindakno dawuhing Gustimu ya agamamu dohono kang dadi laranganing Gustimu ya agamamu
ya ing kono margane kasembadan bisa urip ayam tentreming bebrayan satemas sirna godha pangrencana nemu bejo karo putra lumintu besok temekan putu ya Nger Sultan Goro wis kono terus klobon nganti rampung rohoro gurneta kacar kucur guna kaya monggo Bu Ayu Bayu masas musus lesus wawalian hardo molah no jajar bumi polo dek mardi batarpo risa dikegrat Rama menika guna kaya seke putra kekalih monggo kula aturi nampi Rama iya Nger kacar kucur guna kaya ratuning sandang kawan pangan bogolan wastra tak tampa tak simpen ana gedhong peteng muga-muga bisa kanggo pancatan nggone renggayuh kamulyaning uripmu besok Sultan iji Rama ngrungokke ngetepake lho kok Sultan kok ngetep dalange etok-etoke iki pakmu ngono lho Bumiati Bu Sumiati pun mboten nangis ta mau tok nangis iki ketok-etok apa tenanan ya mula nek magetan mantu nanggap aku engko nangis kabeh ngolah Kembul Bujana Ndramina Pak Toha santai rileks lho Pak nah dalange tuweke santai Mbah Fatoni santai monggo Mbah dipun sekecakaken mereka sampun mungkur Pak Toha sampun mungkur Kang Pura sampun antuk wayu judo Pak Yatno nggih ngaten nggih Pak nggih mugi-mugi kanthi dipun sukses kaji nggih bejojodan temanten kekalih mengke mangke kabejan kamulyan mereka tak sekarke pangkur Yura engkau fotone cukup bapak ibu sih sementara di mau Yura Dit bapak ibu foto besan foto lalu Dina foto barengku ganti pakaian karena ada napa wau Pak Toha hardu tangan gerompong untune ngarani hardu napa to Bu pokok sing anu magetan kok hardu ngono lho suwi banget pokoke mengkar mengkor ngangkara akarono karnan marti sewe ngombe kok rumah saku mumet moto ndang srut-srut ngono kok weh ngombe kok ubeng-ubengan kaya biasane yang-yangan ngono kena srut sinawang ras meneng ketong kleru nah wah ngombe lho kleru lho guyon Mas Sultan aja tegang sinuba
seno karto mrekretarto